Salah mas. Perhentian kedua karena hujan. Wah, dalane. Gue kebak palangan kayu mana? Perjuangan. Sandal kecer, Mbah. Pindah turu ya, kele. Kono ki wae yo. Kono ki wae coba. Se. Ngendi? Toto. Jadi kita nang ngono. Jadi ki wae ngopo ora opo? Tumpai wae. Perjuangan areng entuk ki apa to asline iki? Masih yo ngene iki. Areng entuk ki apa, Leng? Lho to. Hi. Josh. Adono kok dono meneh ndak nyurung meneh. Lo Supra Wenting kok. Saya tak cek. Balik baik. Ayo.
Cengkoleng adalah P3K. Pertolongan pertama pada kemacetan. Langsung gas. Tutut sik wae. Tutut sik wae. Sak iki jam piro? Jam 12:17. 12:17. Yo. Wes lanjut. Yo. Oke. Wes bonceng mandi lah. Kita sampai di Greweng-Greweng, Pantai Greweng. Kita sampai di tempat ini. Lo tindak dulu siji. Wei dong opo ya ini teko iki. Wei, ngene opo papat? Hah? Ya ana teko. Ki dalane sesat iki mau lus. Kalian lho kono yakin wani? Wani. Tiap tendo diparani nduk, katak tahri ini nduk. Lanang kabeh. Ono sing wedok kok. Ono. Ono. Pencarian cingking tinggal umpan. La. Jalannya terima. Asal gini ketil. Lah videoku peteng ya. Tenang. Yo. Ki, gedang. Ngono ki. Ngono iki. Ngono iki oleh mateni. Ki. Wah, ra ketok. Ki. Bunyo. Oh. Oh, kadani, kadani ngayal. Kok ada emu ya? Wala. Tadi ora ora awake iki. Ora. Eh? Tadi pitus karo cewek iki. Lah kowe muni larut ta to? Ayo tak kira dulu. Ya. LBS. Kare dene. Elinan wandai nekat. Sampai dol iki. Podho. Podho lak ngono iki tok. Oh, masak. Allah. Oh, dibuka wae. Anggure mok goreng. Heh. Iki nang lajan wis tak becik yo. Nang di pangan wingi. Nang di ngarane. Nare lagi wong pesone Pak Ming. Ayo wis kedunjake lho, tak video lho. Mlebu kudu nguncalke biar pan. Ndelok. Semua duwe dawa nok. Ikan harimau. Podho ta karo iki? Terong. Nggonku yo. Terong. Alah kabeh-kabeh dawa wis nek cuk dhewe ra opo. Ora opo. Aku semene iki, Mas. Awak raket iki ra opo. Kok koyo pitu-pitu? Podho. Sak jenis. Yuk, lah ning dino? Koyak ngopo ndu? Mere tiwa. Nang ndi pesen? Nyeset meneh kowe arep. Bethe ati yo. Butuh wedu. Nek banyu terus esuk tangi turu ndu. Esuk-esuk tangi turu piye?
Neng goreng. Saiki jam piro? Saiki jam piro? Berubuk wis dandane mau. Wah, aku arep turu. Kayak nunggu sik. Jam piro aku? Ya ben wong nang arep bocah aku e. Tapi ono ngantuk mah. Nyemlangi nang mburi iki. Lah entuk meneh. Iya, mising meneh. Lu pasti pas geret ku yo yo iki. Wiki kira ing sang Erik. Bambang itu juk ora tau lah juk. Ya. Mulai alasan ya. Iya. Psikopat. Kan ora ting ge. Wis. Tip banget. Sini sini sini. Cuan-cuan selalu cuan, ada korban. Enggak sengeni sidenmu. Wah, iki opo? Donat. Ngendi dlingo? Silo. Lah kok jare pulang dlingo? Kuwi sing keloro. Sing silo yo. Sing kesiji sing lanang. Sing lanang. Yo, Mbah. Sing lanang dlingo. Besok gawe ni lawang lho. Kan, Dot. Mangkat sekok kene lho. Dibalik. Cepat iki kopi dilu. Pengomelan. Ayo padha wae petoke jagaan. Lah. Oh, yo kene mau yo disepanen. Nek pit kae lho. Wis sikil ham. Wah, kene. Wis mati dak. Piye suarane? Wis bocor wis wah kaos kaki ilu. Aduh. Pasane mat-mat bae. Wis urung. Wis udan. Dipajet. Dipajet. Opone. Ya aku. Pajetnya bengi-bengi. Suarane piye nek dipajet, Bang? Tak video gedhi kowe. Wis cukup sekian tak ngombe meneh. Yo leng. Kata-kata yang terakhir ya? Iya, terakhir. Anu. Ayo. Ayo. Weh. Oh. Pekat untuk melekat. Ayo.
Wis. Kata-kata hari ini, Leng. Leng. Kata-kata hari ini. Kata-kata terakhir. Kata-kata hari ini. Allah, ya. Kata-kata. Hei, hei, ini terakhir. Kata-kata terakhir, perpisahan. Video apa pura-pura ngombe, Mas? Kata-kata terakhir. Kata-kata terakhir hari ini. Tidak perlu. Lah, Rodi.